Aku kakangmu ora nyawang kowe sedulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili. Nek aku ora iso ngadili karo kowe, aku nglincati sumpahku dhewe nesta pocapane Bagong terus. Aku ora nrimake. Lah nek pancen kowe arep cekel karo aku nek kowe iso ngalahke karo Petro Adipati Kano bolong cekelen. Lamit lho terus nek peksa wani karo kowe. Ayo minggir jaluk dalan minggir. Tarajating plojo awuryan wus sunyaruri Ora mangrehing ukara jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara tumenggung ludra Li wonten timbalaning adhawu sinuwun. Miji dhateng pisawanipun ing abdipun tumenggung ludra lan kowe tumenggung angkara. Wonten timbalaning adhawu sinuwun miji dhateng pisawanipun ing abdipun tumenggung angkara. Samloke kowe manut lan bangun miturut kelawan apa kang dadi ngendikaku, kowe iso ngrasake dhewe yen uripmu mubra-mubru, uripmu sarwa kecukupan tinimbang sing wis kelakon. Ora ngono to? Nggih. Kula pengin kula raosaken benten kalian warsa-warsa ingkang sampun kepengker. Nah, ya ngono kuwi. Ora usah perlu wedi karo para Pandhawa. Merga Pandhawa kuwi parane adoh. Mongko Kadipaten Loji Tengara kene iki dadak nyabrang segara. Ya nadyan kowe karo aku iku isih kebawah keperintah utawa isih dadi reh-rehaning para Pandhawa. Ning gandeng aku wis percaya minangka dadi tetungguling para kawula ning Kadipaten Loji Tengara kene. Mula peperintahane ya tan ingkang wis tak tetepake. Inggih. Saperangan ora ketang awake dhewe iki nganggo dhuwit pajek saka kawula, ning sing wigati siji aja nganti kawula ki ngerti nek kesugihane awake dhewe sarta keperluaning uripe awake dhewe kuwi pancen yo njupuk saperangan dhuwit pajek saka para kawula. Inggih. Nanging nyatanipun ingkang kula raosaken menika was kuwatir lan sumelang menawi ngantos mangke kawula ngertos bilih keklempakaning arta saking kawula menika boten kagem kasejahteraning para kawula nanging dipun agem kula lan panjenenganipun Sang Adipati Kanthong Bolong menawi ngantos kawula mangke murka kados pundi mula aja nganti ngerti goblokmu kaya ngene iki kudu sing pimpen kudu sing ngrunsit aja nganti kawis tara. Lah, dienggo utawa gawe alasan nek dhuwit kawula utawa pajak kawula kuwi dienggo dandan iki, dienggo dandan-dandan kae, dienggo dandan-dandan kae. Mekaten sinuwun. Heeh. Nah, perkara kaya ngono kuwi kok rumangsaku aku terus kaya wegah kelangan derajat pangkat. Ya najan derajat pangkat iki diparingi dening para Pandhawa, ning aku kok kaya ngrasake ngibarate kaya dene ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Monggo setahun ngarep iki bakal ana pemilihan ya kuwi adipati utawa pengareping papan-papan sing dadi reh-rehaning negara Ngamarta. Lah, kowe ngerti dhewe to, aku mesti bakal nyalonke meneh. Inggih. Mergo aku moh nek kelangan derajat pangkat sing kaya ngene iki apa aku kon bali dadi kere meneh ming bola-bali goro-goro terus karo Gareng karo Bagong ming wingi dolan endi. Nang Gembira Luka kok ora jelas-jelas. Mula aku kepengin ngundhake derajat pangkatku sarana aku arep nyalonke meneh minangka dadi pengareping Kadipaten Ngeloji Tengara. Saking sak pangertosan kula, sawetawis kathah ingkang sampun boten pitados kalian Gusti kula, Sang Adipati Kanthong Bolong. Kula nuwun pangapunten boten sabab saking menapa kula piyambak boten mangertos. Krana saking menapa dene kawula kathahipun sami klesak-klesik reraosan
babakan anggen paduka mangreh para kawula sak kadipaten ing Loji Tengara menika dipun anggep kirang saged damel tentrem ayem tuwin kirang saged damel mapanipun para kawula. Aku ora kawula iki wong isor. Kawula ki iso ngrati kowe ora usah kuwatir. Aku duwe cara sing jitu. Ngerti jitu? Mboten sinuwun. Jitu ki siji pitu. Jitu ki sing pancen ya cara sing iso tak nggo agul-agul supaya aku sesuk ana ing pemilihan sesuk menang meneh. Caranipun kados pundi? Sebar. Kawula kei dit. Isogok. Kawula saben sak sirah kei pira? Mengko duwite aja njukuk kesugihaning Adipati Kantong Bolong aja. Ning awake dhewe nggunakake anggaran daerah. Waduh. Dadi anggaran tumraping kanggo kamuktening para kawula kuwi gunakake dienggo pemilihan nggo supaya aku iso menang. Nuwun sewu. Kula kok mak tratap midhanget panjenenganipun Sang Adipati Kantong Bolong. Dra lho, Dra. Kowe iki melu aku. Kowe iki kudu nyengkuyung karo aku. Nek aku sesuk ora iso kepilih, kowe amblek, kowe dadi kere. Nek kowe gelem nindakake apa sing dadi dawuhku, sebar duit cukup saka duwite para kawula didongke ning kawula meneh. Sandas 100 apa sandas 50 pokoke kon milih Adipati Kantong Bolong. Wis to? Kawula bakal milih karo aku. Lah nek wis kaya ngono kuwi ora ana sing iso menang karo aku. Mengko mung kari tindakke wae. Menawi ngantos wonten dosanipun, dosa kuwi apa? Dosa kuwi adus kloso apa piye? Ning dagat ki rasa gagas dosa. Dosa ki sok di etung karo sing gawe urip. Saiki ki isih urip aja mikir dosa. Ngono kok wedi. Nek pancen kowe wedi dosa aku sing nanggo dosane. Nek pancen aku ku nyebar duwite kawula ki tak nggo srana aku menang nggone nyalon minangka dadi Adipati ing Loji Tengara. Nek pancen ana dosane tak sandange. Wis, ora usah wedi. Aku sing nyandang dhewe kowe mung nindakake dawuhe Adipati Kantong Bolong. Ngono wae dawuhku. Leng-lengeng daya mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kandhin amangku sang tyaku utama Nalindra muda wuwuse angrerepa Nalindra muda wuwuse angrerepa Dung malengkung lir kaleresan no awak dhewe nyolong star supaya aja nganti kawistara iki tak paringi dhuwit iki duwite kawula ning dumna mring kawula aja ana sesuk tumapaking gawe yen ana pemilihan ya kuwi Adipati ana ing Loji Tengara kudu kon milih aku duit kuwi dadi syarat dadi srana supaya sesuk milih aku ben aku tetep minangka dadi tetuangganing masyarakat ana ing Kadipaten Loji Tengara prasta dapatuka pareng lilanana kula aturi namaringaken bidal dinten samangke angkara aja nganti wedi tarinen saben sak kawula iso nglumpukke wong pira gunggungan etunge pira wene ana lho nggih ngestaken dawuh sinuwun
enjing bidal kumura sangking jroning praja kung ingkang bala kuswa Prabu Sananira Surya wedalira saking Jalaniti arsa madhangi jagat tuk mungup-mungup pandeng sapucaking wukir Kakang Ludra jroning nyambut gawe iki sajaya atiku kok melang-meladi ora usah dadak nganggo petungan ora usah dadak dilebokke ana ing ati pokoke awake dhewe manut ngendikaning Sang Adipati Kandhong Bolong upama panjenengane kepilih meneh minangka dadi Adipati ana ing Loji Tengara nadyan kebawa keperintah negara ing Ngamarta nanging kowe karo aku ngrasake legine ngrasake kepenake nadyan sak temene rada-rada kurang cunduk lan kurang mathuk karo atine awake dhewe nanging kabeh mau ora usah dadak mbok penggalih sing baku uripmu lan uripku iso urip luwih saka uripe awake dhewe sing wis kelakon iso sugih iso numpuk brana picis kulawarga kecukupan nadyan dalane sarwa ora bener nanging Sang Adipati Ngeloji Tengara ya Sang Adipati Kandhong Bolong wis paring pangandikan dheweke ingkang saguh nanggung dosa saguh nanggung karmane yen to besok bakal nampa paukuman saka sing gawe jagat yen to pancen kaya mengkono siadi tak paringi saperangan dana Prabaya goleka kawula sing iso nglumpukke kawula sak akeh-akehe didumi dhuwit supaya sesuk gelem milih Sang Adipati Kandhong Bolong lenggah maneh minangka dadi Adipati ana Loji Tengara. Yo Yayi, ayo tak derekake. Ayo Kakang. Miat langening kalangpan aglar pandhan mungcar. Pinon lir kekonang surem sara tetan patung. Kaselan pacaring pun ameng gekono. Kanjing langit kelap-kelap katon lir kinjanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak-mayik kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gusti Tumenggung kowe kawula Loji Tengara inggih koling lumus banget sampun wonten 3 wulan menika kula mboten abuh mergi Sang Adipati Kandhong Bolong ngendikaaken menawi kedah tanggap darurat mboten kenging melakukan kegiatan menapa-menapa selaminipun 3 wulan menika tambah 1 wulan menapa mboten kula menika sami kemawon dipun idyak cengele monggo sinuwun Prabu Loji Tengara Prabu Adipati Kandhong Bolong menika mboten paring kamardikan kados kula bong anu tiang-tiang seni menika lajeng dipun paringi solusi kados pundi sak mangkenipun supados saged pentas nanging nyatanipun namung dipun kendelaken kula kinten ingkang dados kurban namung bangsa seniman kados kula lan adik kula Situsia menika
Ngatusya menika masih lemu wong isih iso utang kok dadine. Potang tegesipun sapa sing nyilih 10 balekake 16.000 menika. Menika sami kemawon mboten kok lintah daran ning jan dirubung lintah. Mesake uripmu. Inggih, mula panjenengan nggih kedah saged ngaturaken panggresahing ati kula menika dhateng Sinuwun Prabu Kantong Bolong. Paring peraturan nggih kenging monggo mawon ning inggih kawulanipun menika dipun tuturi lho kowe lho nyambut gawemu apike ngene supaya kowe iso obah kowe ngene ya kowe pentasa ning penontone ora entuk luwih saka semene. Terus ya lelungguh kudu anu ngaten menika tegesipun bijaksana menggatosaken dhateng kawulanipun wanyatanipun ya ming dinae peraturan tanpa diwenehi solusi rak niku kula niku ibarate kaya dene montor mogok wis ora iso diuripke ora mlaku oline bosok bane gembos terus remuk didol rongso anu ora payu. Iki ngene kowe tak kawenehi dhuwit gelem ora? Nyani napa guyon apa? Ora guyon ning tenan. Iki ana pirang-pirang dhuwit. Kancamu pira? Rombongan kula menika 26. Kabeh butuh dhuwit. Wah, betah, jelas betah. Ampun malih kok rombongan kula niku dadi pengarepe ya butuh kok. Yen pancen kowe butuh dhuwit tak wenehi dhuwit ning ana syarate. Syaratipun menapa? Syarate sesuk yen ana pamilihan ya kuwi wong kang bakal lenggah ana ing kadipaten Ngloji Tengara kowe kudu milih Sang Prabu utawa Sang Adipati Kantong Bolong. Oh lan nuwun sewu wong peperintahanipun menika mboten sae menika. Ora kudu gelem mergo kowe wis gelem nampa dhuwit. Nek kowe gelem nampa dhuwit kudu gelem milih Adipati Kantong Bolong. Yen ora gelem nampa dhuwit ora apa-apa. Ning selawase kowe bakal takjing, uripmu bakal keserakat ana ing Kadipaten Ngloji Tengara. Alah. Nasibe kawula cilik kaya ngene to ya, Dik. Lah iya ya, Mas. Awak dhewe ya ngrekoso tenan. Lah iya, lah miturut kowe piye? Nek ming perkara nyoblos utawa milih Sang Adipati Kantong Bolong nek tumrapaku mbok ya wis dilakoni ora apa-apa wong ming milih tok kowe kok. Perkara sesuk sik upama menang nek ngrasake rekasane ra awak dhewe ngrasake sak rombongan sak kawula Kadipaten Ngloji Tengara ta ora ming kowe karo aku wis ta ditampani wae. Awak dhewe saiki butuh dhuwit tenan ditampani rasa aku. Menawi tetela mengkaten kula purun Sang kowe gelem tenan. Purun to niki senak doyak-oyak cicilan. Pun mboten ngoten ndak mboten paripurna. Yen pancen gelem iki dhuwit tampanono. Duna sak kancamu. Kancamu ana pira mau? Wonten 26. Tak jaluk sesuk ana swara saka kowe cacahe 26. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Monggo ratri maringaken matur nuwun Gusti. Kakang sawetara saperangan probiya wis tak wenehke marang para kawula. Aku ya wis saperangan wis tak wenehake marang para kawula. Sing wigati apa dawing Sang Adipati Kantong Bolong wis dileksanakake.
sesuk liya dina gandenge sawetara wektu pamilihan adipati ana ing adipaten kantong anu kula Jitengara kene isih sawetara sesuk dibaleni meneh. Ayo padha bali dhisik. Ketemu karo keluargane awake dhewe luwih dhisik Yayi. Panjrah ingkang muswitarum asiliring samirana mrih Om Sekar Kaduh Ngaskandanya Maweh raras renaning driya Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebena ing Iloduni dumawahing tawang tuwang. Dandane enten apa to sinuwun? Nek pancen Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok rasa dijak tenggon sing sepo-sepi ngenten iki. Terus kula niku dipatrapi pidana nek perlu ditonton piyai akeh supaya sami prisa nek pancen Bagong niku luput. Tetep nampa pidana arepa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng pengadilan hukum negara Ngamarta niku mboten mbau karo kapine, nindakaken dana wesi asat. Nadyan niku kulit daging mongko luput tumraping negara, dipatrapi pahukuman nadyan to. Nuwun sewu, wong liyan kebrayan
ning labo-labet tumraping negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan. Ngoten niku jenenge pengadilan yang adil lancar. Ngoten. Nenek sampeyan terus kula dijual-jawel dijak mriki, dijak mrika. Rame pindah golek nggon sepi. Jane enten apa ta? Engko gek kula ajeng mang perkosa. Bagong. Aduh iki kata-kata halus ngene iki biasane terus malah menyesatkan. Wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Satemene aku kuwi entuk dawuh saka Yayi Darmaji. Wah. Darmaji niku Puntadewa. Oh nggih. Puntadewa terus klebu Werkudara Janaka. Yayi Aji kuwi penggali resah. Resah dan gelisah. Ngoten niku. Aja dilagokke sithik. Aku ngerti kuwi lagune Obi Mesak. Lho. Tresnane modern tenan iki. Ngerti lagu e. Wis to, aku ki nek tok marai guyon mengko ndak suwe-suwe aku ya guyon. Mula iki rembug sing wigati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha ngresah. Nganti tekan talingane Yayi Darmaji yen to akeh nalindra ingkang wis didapuk dening Yayi Puntadewa supaya nglenggahi negara-negara sabrang. Ingkang kabeh mau ke bawah keperintah negara Ngamarta ning gone nindakake pemerintahan tansah nindakake mangan bandaning kawula tegese mangan bondo negara. Wo korupsi. Iya. Nglembrah ana ning endi papan. Mongko persasat kaya tukuling jamur nganti ora iso dindakake. Lah penggaling Yayi Darmaji tumuli kepengin ya kuwi gawe sewijining pakumpulan. Pakumpulan ya kuwi wong sing bakal mbrasta wujuding menungsa-menungsa sing demen mangan bondo negara. Wong-wong sing seneng korupsi. Iya. Tegesno tembung sing saiki. Nggih, sampean ora paham, sampean SDM rendah kok ndasmu kuwi. Ratu edunake SDM rendah. Nggih nyuwun ngapunten terus sak banjure. Lah, mongko miturut pengendikaning Yayi Darmaji wong sak negara Ngamarta ning aku omong kowe aja gembelo sirahmu lho. Aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut pengendikane Yayi Darmaji wong sing jujur katone ala, nanging wonge jujur kuwi ora oleh kejaba mung Bagong. Cocok. Cocok. Ada. Kula niki pancen dititeni karo wong-wong kanca kula ya tepungan kula. Kula niku pancen wonge agal growal-growal wong ngene wis sakarepe dhewe. Ning kula niku urung tau kok sing jeneng nyuntet dhuwit sithik mawon urung tau. Panjenengan prisa piyambak nalika nek panjenengan ketemu kali kula Bagong tukokno rokok. Nate susuke kula sak ketoke wis. Lah nika pas lali. Ning biasane mboten ajeng kula untet mesti kula kondurke beda kalih gareng beda. Nika mesti diuntet duwite. Terus kersane kowe bakal didadekke pengareping para wong-wong iki mesti nuding bakal mbrasta wong kang seneng mangan bondo negara. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya pancen ngono. Oh, nggih. Ning iki abot lho Bagong, yen kowe ora iso ngleksanake kowe dadi dawing Yayi Darmaji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel mbrasta wong-wong sing seneng mangan bondo negara, kanthi ora mandang sapa wae sing bakal mbok cekel mau, nadyan to kuwi wong liya kulit daging sedulurmu, yen perlu sanak kadangmu, yen pancen luput lan kadenengan mangan bondo negara, nganggo bondo negara kanggo keperluaning pribadi, kuwi wajib mbok cekel. Yen kowe ora tegel, yen kowe ora iso nyekel tegese tetel. Kapi tayaning Yayi Darmaji nggone wis ngangkat kowe minangka dadi pengareping wong kang bakal mbrasta wong kang mangan bondo negara mau ponakan Bagong. Leng-leng ing driya mangu-mangu mangunggung ganduan rimang lir-lena tanpa kanin yen tan lulus samangku sang Dyah Utama. Oh Sagora, saha kanthi sumpah prasetya dipun ungkuli kitab suci kula tetep ajeng nindakake dawuh Sang Prabu Puntadewa.
Mboten ngemongaken menika kadang sanak tangga tepale nadyan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugi ning negara sarana mangan badhok bondo negara, kula sing sago bakal ngrangket menungsa menika. Bagus. Aku seneng krungu sumpahmu. Syukur Bagong aku seneng. Ya Bagong aku seneng. Nemeng seneng wae akeh tunggale. Kene iki le sumpah ya menak-menik. Lho, tegese wis antep tenan. Antep. Wis antep. Wis tak banduli ya wis antep. Ora usah kuwatir. Yen ngono wiwit dina iki ana dawuh. Sadurunge kowe mengko budal, kowe entuk kampir ning Karang Kadempel pamit wong tuamu. Nggih. Ana adipati ingkang banget-banget nggone ngrogoti bondo negara. Mangan bondo kawula. Dene adipati mau mapan ana ing Kadipaten Loji Tengara. Rangketen. Bandanen atur Sanata Prabu Puntadewa. Siap ning ya niku. Ketua sarunge elek. Sandangane kaya ngene niku. Kula ya nek kon kaya ngeten iki ya diparingi ra napa lah sandangan napa lah mantol napa-napa. Supaya kula rada gleleng napa ameng nganggo pakaian kaya ngene nek ngaku ketua komite pemberangusan korupsi ngoten niku do ora percaya Werkudara. Nggih. Ana sandanganmu ora? Ora. Ora entuk sareng aku dienggo Bagong. Arjuna mbok sili ana sandangan meneng ketok merabot mboten kemawon Wah Prabu mboten. Kula sampun nate maringi ngampil mboten wangsul dipun dol wonten loakan. Iya toh? Ayo karang perlu Lah terus karepmu beneran kudu golek sandangan aja kuwatir. Aku nyimpen sandangane Setyaki kowe tak meneh sandangane Setyaki. Sing duwe sampean tanggung jawab lho. Nang nganti kula ketemu Ndara Setyaki, Bagong nganggo sandang tempiling siramu. Pripun? Aja kuwatir, kowe iki matura nek sing maringi aku. Nek kowe matur sing maringi aku Setyaki wedi. Oh nggih. Wah, gleleng tenan. Oh lah ya kok ya cukup. Cukup piye? Kula dedel. Mboten cukup sirahe gedene semene kok. Lah niki nek dienggo napa pacak gulu gogrok ora sah pacak gulu. Wis kowe mangkat to kono. Ngestaken dawuh nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Bagong muga-muga lebda ing karya ponokawanku Cah Bagus. Nggih. Pareng mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamer karo bapak bab sandangan kula lan pacakan kula lan titel kula sing pun diparingi dening Sun Prabu Puntadewa. Sakarepmu nyuwun pamit jenengan.
Waduh. Tak kira kolor tak dudut e. Dadi meng kowe Gareng. Wah ya rombongane do ilang kok ya Pak. Petrus saploke dituding dening Sun Prabu Puntadewa ya iso ora tau tilik ngomah. Mbok menawa uripe wis kepenak neng kono ya wis didadekke adipati. Ya wis bejane urip dhewe-dhewe aja meri. Mengko ndak malah ora pati ketrima uripmu. Nggih, heeh Pak. Iki sapa sing ngersake wayang Jlimen? Menika saking perkumpulan masyarakat anti korupsi utawa disingkat MAKI. Koordinatoripun panjenenganipun Bapak Boyamin Saiman. Dalam rangka mengajak masyarakat membantu pemerintah mencegah dan memberantas korupsi. Lah panjen wong korupsi iki panjen ngrugekke. Siji ngrugekke negara, loro menghambat pembangunan mergo duwite dienggo keperluan pribadi, wekasan pembangunan ora iso lancar. Lah nggih, leres. Mula wis orane nek panjenengan Bapak Boyamin lumantar wayang Slimen iki mengajak para masyarakat ayo padha mbrantas korupsi. Saka wiwit sing cilik nganti tekaning sing gedhe. Wiwit ngemapan ning padusunan Karang Pradesan nganti tekaning negara nek pancen weruh lan ngerti bukti-bukti sing akurat, wajib diaturake ora usah wedi kangelan mergo kuwi pakarti sing ora apik. Nggih, Pak. Ora ngomongake ana ing tlatah padusunan ning para-para pengareping kesenian kuwi nek pancen sok nyuntet duwite kanca-kancaku ya wajib dilapurke. Kok mboten sah, Pak? Kok ora sah piye? Ya pokoke perdamaian mawon nek rombongan niku mboten sah nganggo dilapor-laporke ora. Ameng perkara dhuwit 1.000 2.000 kok dilaporke. Ning kuwi cilik-cilik engko iso dadi gedhe, cilik-cilik iso dadi saya ngombro-ombro. Nggih. Wis sedina iki tekake rung sedotok gusah to, Gareng. Jan kula ngu apa maneman iso didol kahanan ya sedih kaya ngene lan sak piturute. Lah iya. Kanggo ngurmati ya kuwi para paguyuban MAKI. Ya. MAKI mau apa? MAKI menika sing iso nggo nyetrum. Kayaki. MAKI menika koordinator panjenenganipun perkumpulan masyarakat anti korupsi. Weh, cah iki rada edan apa piye kok nganggo sandangan teglebyar ora karo-karuan? Sapa? Anakmu Bagong. Wah, Bagong. Weh. Iki dapukamu apa? Santai, Pak. Awal kaya ngene iki tetep duwe dapukan menghibur masyarakat sebagai ketua pemuda Karang Kadempel. Ning jabatanku saiki loro, Pak. Jabatanmu loro. Sing siji luwih dhuwur tinimbang jabatanku sadurunge. Jabatanmu apa? Aku ketua komite pemberangus korupsi, Pak. Weh. Aku sing bakal nyekel wong sing bakal mangan bondo negara. Kusik, sabar.
Sing dapuk kowe sapa? Sinuwun Prabu Dasamuka. Dasamuka anu sapa? Kresna sing entuk dawuh saka Prabu Puntadewa disekseni dalam pengambilan sumpah. Sing nekseni ora baen-baen, satriya panenggak Pandhawa, satriya Roti Ulataya kowe. Jodipati Raden Werkudara karo satriya Madukisma. Raden Cembengan. Tak sampluk mencelat kowe ora. Anu satriya Madukara Raden Janaka. Dadi aku iki sah resmi, Pak. Kowe nek wani mangan dit arisan warga, tak cekel saiki, Pak. Ora, aku ki wong jujur. Gareng. Ayo. Nilep dit jimpitan kowe. Dasmu kowe ora. Dit jimpitan iki pira ditilep ora. Aja tumindak sing jujur, sing apik. Ya, lah kowe terus mulih rene gara-gara kok sandangane kaya ngono. Wis, Gojek ki ora nyawang wong derajat pangkat. Gojek ki ora nyawang sandangan. Sing penting aku tetep Bagong dalam kondisi seperti ini di gara-gara aku tetep Bagong. Nek aku rampung gara-gara aku duwe kewajiban nyekel wong sing tindak korupsi. Ketua Komite Pemberangus Korupsi. Kuwi iki singkatane salah. Kuwi nek nang wayang ngono kuwi. Nek disingkat padha, wah cilaka awake dhewe. Kudu dibeda. Oh iya pancen kudu diplesetke ngono ya. Ora ngawur kuwi padake. Iya. Nek ngono kowe mau wis ngrungokke tembang iki. Wis. Tembange apa kuwi? Tembang karyane Eyang Cakrawarsita. Kiwu kuwi. Urung wis kuwalik. Kuwi kok kiwu. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja do korupsi. Merga yen korupsi negarane rugi. Piye Mas kuwi aja ngono kuwi. Wah, bareng nganggo sandangan Indra Sencaki kok uteke melu encer. Biasane bloken, biasane andaning Sang Adipati kantong bolong mboten wonten ing saged uwal. Saking Kilura Bagong nalika semanten mulat nenggih Sang Adipati kantong bolong wau. Lakuning lekas lukita linuteng gitung kadung kadereng hamomong membangun manah rahayu ya ora pangerak Bagong to truk Adipati kantong bolong ya wis terserah apa sebutanmu ning nang kene kowe karo aku madhek ana ing kewajibane dhewe-dhewe aku kakangmu Lugong biyen kakangku jaman kowe urung dadi Adipati dipercaya dening Prabu Puntadewa ning Kadipaten Loji Tengara. Bareng kowe dipasrahi wilayah Loji Tengara, kowe didadekke pengarep. Apa sing tok lakoni iki wis dingerteni dening para pepundhen Pandhawa. Kowe sawijining Narapraja pengareping kawula sing seneng meres marang para kawula. Gunakake bandaning kawula, gunakake bandaning negara, gunakake bandaning Kadipaten. Wis ana kawula sing sowan ana ing negara Ngamarta. Lapor karo Sinum Prabu Puntadewa. Nek pemilihan besok kuwi kowe nyalonke meneh. Ning kawula wis tok dumi dhuwit. Sing tok kowe nggunakake dhuwit saka kawula. Dhuwite Kadipaten tok gunakake tok nggo kepentingan pribadimu. Wis dingerteni dening pepundhen Pandhawa, Tru. Semopang wangaruna adinetrane nganggo rapuh sabdaning kokiloring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca
Terus niatmu arep ngopo? Wong salah kudu diadili. Aku kakangmu ora nyawang kowe sedulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili. Nek aku ora iso ngadili karo kowe, aku nglincati sumpahku dhewe nista pocapane Bagong terus. Aku ora nrimake. Lah nek pancen kowe arep cekel karo aku nek kowe iso ngalahke karo Petro Adipati Kano Bolong cekelen. Lamit lho terus nek peksa wani karo kowe. Sorry Gong. Oh, Adipati. Oh. Aku yen murka wujud kaya ngene genah. Merga kelakuanmu jahat, pakartimu elek. Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta ya ngono. Merga pambeganing buta iki perlambang murka. Rasah cerewet kowe sing ora cerewet. Wah, ayo. Sambat. Aku culno le aku tak mlayu. Aku nek tak aturke punden Pandhawa aku nampa budana, aku nampa paukuman. Kowe wajibe nyaur keluput tamu nganggo pengadilan.
sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Adipati Kanthong Bolong apa ingkang sira lakoni sayekti wis kawanguran dening Pandhawa ora jumbo kalawan nalika sira wisuda minangka dadi pangareping Kadipaten ning Ngloji Tengara. Sira Adipati Kanthong Bolong sumpah bakal dadi pengayoming para kawula lan tumindak adil. Nanging jebul isih blereng marang derajat pangkat, isih blereng marang bondo donya. Kebukten sira nggunakake bondo negara mbok dumke marang para kawula saya besok sira kapilih meneh minangka adipati ing Ngloji Tengara. Kanthi cara kaya mengkono sira golek mukti kanthi gawe kapitunaning para kawula lan gawe sengsaraning para kawula. Mula kang sangka kuwi Adipati Kanthong Bolong ing Ngloji Tengara ingsun copot kelenggane minangka dadi adipati lan bali dadi Panakawan. Suram Diwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocam raknya maratani nyuwun pangapunten sinuwun kula lepat jebul sak tetek-teteke Petruk niku. Sak ampuh-ampuhe wong niku pancen bener ngendikaning Piyai Sepuh. Godha sing abot dhewe niku godha perkara brana picis, godha perkara derajat pangkat. Wong nek wis rumangsa penak lungguh teng kursi sing apik niku adat saben terus lali karo kahanane lali karo Purwoduksina. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu kados pundi kula mboten mentala nyumurupi kan Petruk. Inadan kados punapa Yai Prabu Kedang lenggahi bawa leksana tegesipun netepi dhateng wewatekaning Nalendra Ngamarta. Ing netepi dhateng tembungan sama beda dana denda. Lire mboten kenging bau kapine. Sapa sing salah nadyan kuwi kula warga nadyan kuwi Sentana dadi patrapi paukuman. Gandeng Petruk wis salah. Gandeng Petruk nalika dadi adipati ana ing Ngloji Tengara wis kleru gunakake bandaning negara lan bandaning kawula. Kudu dipatrapi aja nganti tumular karo sapa-sapa mengko ndak ditiru karo para kawula. Petruk dikepiyekno wae kowe tetep nampa pidana. Sane ngoten kula nggih boten apa-apa. Kula wis ikhlas. Ya pancen kula lumpuh tenan dadi nek upama dipidana kula ya wis manut. Seksenana marang para kawula Petruk gandeng sira kuwi isih Panakawan ingsun. Tetep nampa pidana nanging tetep nganggo wates-watesing kewajibaning Panakawan. Wiwit dina iki sira resik kraton Ngamarta suwene 5 warsa Petruk. Gong, aku matur nuwun ya Le. Kowe sing nyekel aku tur kowe sing iso ngelingke aku. Nek ora mbok cekel mesti aku malah saya ngombro-ombro kamurkanku. Kowe sing wajib ditiru kok, Gong. Rupamu elek. Ning kowe iki wong jujur, kowe iki wong tetek karo kewajiban. Aku matur nuwun ya, Gong. Aku ditep bojoku aku 5 taun ora bali.
Aku resik ning kraton Ngamarta dihukum Sinuwun Prabu Puntadewa, Kang. Bagong ya kene sira ngrajut busana sing diparingake dening Koko Prabu Ndarawati. Kula leren dadi ketua pemuda. Tuh ketua pemuda le. Anu ketua Komite Pemberangusan Korupsi kula leren sinuwun. Ya arep dikaya ngapa Petro niku kakang kula. Petro kleru. Nek iso mbok kula nyuwun keringanan. Sengking 3 tahun 20 sasi mawon. Iki hukume 5 tahun. Oh, kleru kelingan kancaku mbiyen. Saking 5 tahun diparingana keringanan dipun lolosaken sinuwun. Petruk luput. Neng Petruk pun dada keluputan. Petruk wis ngakoni keluputan, ya wis dikon ngresiki kraton sesasi mawon gak wangsul. Lah sesuk nek Petruk boten wangsul terus nek wonten wayang Sliman Petruk ra ono. Mengke kula ditakoke penonton streaming. Kuwi pun lah yen Petruk mbaleni marang kelakuane. Petruk ampun dijatah dadi adipati. Wong Petro ki wong kering nek kenggonan det sithik wis sombonge ra umum-umum. Kemakine ra umum-umum pun Petruk tetrepke dadi tetrepke piye? Ditetep Petro saene ditatapke truk mawon. Tatapke truk matamu kuwi kok. Ana waras kok ditatapke. Ditetepke dadi panakawan mawon. Kula sing nyuwunaken pangapunten sinuwun. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Yayi. Gandeng Bagong sampun labuh tumraping praja menawi Bagong nyuwunaken pangapunten kan Petruk dipun maringi namung menawi Petruk ngambali malih upami dipun patah dados adipati malih lan ngambali mantun tumindak ginakaken bondo negari Petruk dipun patrapi menawi mlebu dipun dawuh supados minggat saking Ngamarta. Piye Petruk? Pun kula mboten ajeng purun dados adipati malih. Pun dadi kawula malah kepenak. Pun enten mawon wis kula nabuh ngalor kidul malah bahagia. Ketemu kanca-kanca madang ora bayar. Pun kepenak mawon mboten dadi adipati-adipatinan. Bagong, apa ing dadi panyuwunmu Pak turuti? Petruk mung tak dawuhi supaya resik kraton sesasi. Sawise kuwi bali marang Karang Kedempel dadi ponokawan meneh pono. Aduh, terus matur nuwun ya. Matur nuwun Kang, matur nuwun lan matur nuwun. Padha. Bojone jajan kera. Syukur dole wis iso do. Gawe slamete dulurmu dhewe-dhewe. Ah, sial Petruk ra sida dukum. Kok kata-katamu ngene maksudmu piye? Anu aku wale kaya terus. Aku ki bersyukur kowe ra iso dukum aku bersyukur. Mula ta mula sesuk iki rasa sok aneh-aneh. Diparingi pangkat karo Ndara Pandhawa ya gunake kewajibane sing apik. Ora kok blereng karo bondo donya bareng iso narik pajak pirang-pirang duwite ketok tumpuk-tumpuk terus tak gunake sithik. Tak gunake sithik. Ha suwe-suwe oke. Wong aja sok gunake mboko sithik, gunake loro ora konangan. Terus engko suwe gunake petang gendel ora konangan 5 gendel. Sak teruse kaya ngono iki tuman kok, Tru. Oh ya. Kaya aku mbiyen. Oh ya wis tau to. Wene ra anu cilik-cilikan. Ora gedhe kaya kowe.
Matur nuwun Yoga. Aja baleni ya, Tru. Ora. Ora le, jan. Aku sayang karo kowe. Kowe sing godhe to ora pisan. Bareng disayang kok njaluk dhuwit. Aku karang sak ngono kuwi. Ya wis, sing wis ya wis muga-muga ora dibaleni meneh ya, Tru. Ora, Gong. Ah, ngono kuwi apik malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.